Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 6 bidadari ludruk karya baru, tentunya dalam acara gending-gending campur sari. Hadirin, selamat malam dan selamat berhibur. Halo. Nggih, sakmenika kula aturi Bapak Maksum Sarjana Hukum selaku Kepala Desa PJ Kepala Desa Kesemen beserta Bapak Ibu perangkat kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Semoga Bapak Maksum Sarjana Hukum selaku PJ Kepala Desa beserta Bapak Ibu perangkat kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Semoga Pak. Nyuwun gendeng apa Pak Lurah? Nyuwun apa? Pridan lho. Ya, kok iso ucul nang mburi kula. Pak Nudino.
Gelang kalung. Nggih. Bapak PJ ini mek nyawer tok. Langsung mawon kula aturi minggah wonten sasana pagelaran nggih menika Bapak Ketua Panitia Bapak Abdullah, juga Bapak Warsono, juga Bapak Karsid, Bapak Arifin, Bapak Bursid Wahyu, Bapak Saturi, kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Semonggo Pak. Bapak Ketua Panitia Sedekah Bumi Bapak Abdullah, Bapak Warsono, Bapak Karsid, Bapak Arifin, Bapak Bursid Wahyu, Bapak Saturi, sumangga. Gelang kalung Roro Jonggrang. Podang kuning sambel kemangi matur suwun. Yo kari awane ngomawe surakrasa luyuran anggoleki sing pacalang mopeng minteranggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
Karna prajuritmu kalah perang mula jonggrang dadi wani topoyongan Jaga batu kuwi aja Benar iki aku kudu rampung Lepati nang mas babuku Aku sepo Rapuhe unggo sekolah patobat kowe wanita parang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panging Prabu Marmoyo aku duwe aji sekti Bandawasa ora jonggrang manuta sun turut garwa Aku kerpindu Candi sewu sewangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Jangan asem kecut sambale kemangi mangane bubar nyambung gawe nyatane ayam tentang nek sehat wae Segare ngombe banyu kanthi rokok glenteng dhewe sanadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem ning sehat wae Aku trimo watone pokok seger waras Kayaku lompokno kanggo gregeti sawah Tinggo tukana pipit lan rabuke mangan saben dinane cukup sambel kemangi Yo enak apa wong urip ana ngalam donya yen wegah rekoso urip ra bisa mulya utangane ramah lagi bune sregep nyambut gawe aja lali Gusti Samboyon
perawan ayu mripat bunder karo plera-plera ada takoni mesem guyu bareng kenal jenenge Palupi ana prawan cilik mripat bunder karo lira-lire ada takoni malah bareng kenal anake pacare aku banjur nglamun bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ini rasane wong tresno aku banjur nglamun bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ini rasane wong tresno mandhape Joko Mlarat musik tambal bane musik nggih sumangga Mas Ari Joko Mlarat tambal bane musik wiwit yen mula aku rawe kono aku wis tanpa penutup Joko Mlarat wong tuamu pangkat aku rakoso urip wis mulya iki wis wanjine kowe dikawuke karo piye bagus sing padha suke ora nyono lan ora kecewa yen sliramu teka para krama kaya ini rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele ngulon manane yen rembulan jenenge
tambal ban. Nang Colotudo liwat Malang segel kulino sabuku hilang. Namu rondo goyang jabatan turung mano ngajak pacaran. Lantar vinca bahasa Jepang adem po sing enek karo. Mirengaken Jawa Timur Surabaya kula aturi pinarao lenggah dunia berputar negara luar perang tetangisane masyarakat kaya ditagi wangi memuji dino kelawan wangi muga-muga pangeran nyeksat lan bersih diri aku biyen gak tau nang luar pulau numpak sepur mudhun menadun namu arek wedok toko India barang arek ajak jaluk duwe 1 juta akhir aku pusing gak duwe tegal sawah dasar aku urip kumpambung sabang dino melayar bro ayo nyanyun diwangi dekir wangi oh ya aja bingung lawan saimbang ya joget siang malam aku berdoa anun pagi aku gembira tadi arek perawan dasar si muda numpak motor dari ini bunga siang malam pergi Surabaya ngomong bahasa Inggris taruh bahasa Indonesia arek mateng burung sekolah wong tuane gandang burung nang Jakarta wong Jakarta ngene wong derajat ati lora enak yo jawab umpamane nang Amerika dunyane entek bojone iki tresnaku sakonyo oter kenal sopisan tak sawang seneng tiba geblak dadak arek matang aku matur suwun saiki matur suwun Mbak Tambal ban kali jam 12. Mak Jedor, Mak Cakja. Nggih, samenika kula aturi saking Bapak Linmas, nggih menika Bapak Sutarjo, Bapak Yamadan, Bapak Karbun, Bapak Pasio,
Bapak Dayat, Bapak Sulkan, monggo kula aturi minggah wonten sasana pagelaran saking bapak-bapak Linmas, Bapak Paiso, sumangga Pak. Ije sumangga Pak, siap napa mboten? Ini durasi. Bapak Sulkan, Bapak Dayat, Bapak Paiso, Bapak Karbun, Bapak Yahmadan, Bapak Sutarjo, sumangga kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Pun monggo cepet nggih, durasine mepet. Durasine mepet monggo. Bapak Linmas Ya, kali ini dikasih tugas keamanan, lagu monggo. Jambu Alas sambil naik ke ngomong. atas panggung. Dikasih satu ref aja Mas Ari. Sumangga Mas Dani. Peng Ya tak pernah. Mas Ari tak pernah. Satu ref aja. Cewek batu, sambal kemangi, santri pekok samboyo.
gadis mulati meri gadis lagi Guna saja surah kena surah manggala ake kerani rebutan Raden Sukroto asumitan uyon bajur saat ini abusanane kersa tidak pakai dan Mas Pratna wis duwe pilihane camplok warasina dulure suminten dhewe suminten netan agara katresnan Raden Subroto pancen yang gandeng lali ora sanggalan asumintan uyuh bajur saat ini usanane kersa didapake asumintan adatilan rase apung pasane Subroto loro garwane Rikala aku nang batu ketemu cewek teko karya baru nena cawang menseng guyu ojo kawe kalane atiku iki wis dadi tujuanku aku ora bisa ninggalno sliramu senajan ono wanita ayu mung sliramu sing dadi pekutenku karya baru mas karya baru ojo gawe kelane atiku karya baru mas karya baru kapan koyo kowe dadi jodohku Pamuji kurino lan wengi marang pangeran Gusti Kang Maha Suci kapan bisa dadi sawiji bunga lan dosa ayo padha dilakoni
Pak, sampun dalu dale. Mungkin saged disambung teng bedayan nggih, ngapunten. Closing. Ngapunten ingkang kathah. Demikian tadi Anda telah dihibur bidadari-bidadari ludruk karya baru, tentunya dalam acara kending-kending campur sari. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 3 seniman muda kami, di antara lain Cak Prasetyo Wahyu Sejati, Cak Nono Kus Marsono, Cak Sabil Sutrun Supeko akan menampilkan tari ngremo bentuk dan tata busana pria ala Surabaya. Hadirin, selamat malam dan selamat menyaksikan